wabarakatuh. Jadi saat ini saya sedang berada di hutan kayu putih Sukon Bulung, Kabupaten Ponorogo gitu. Ini sangat indah sekali lur, karena banyak sekali tanaman jagung yang berada di daerah ini lur. Nah, ini tempatnya ini di hutan kayu putih dan luasnya itu kurang lebih sekitar 2300 hektar atau berapa gitu. Nah, mayoritas tanamannya itu semua itu tanaman jagung di sini lur. Hanya ada beberapa yang menggunakan atau mengelolanya untuk tanaman padi maupun yang lain-lain, itu cuma sedikit. Mayoritas kebanyakan tanaman jagung lur. Dan seperti di belakang saya ini semua tanaman jagung dari berbagai jenis benih. Mereka pilih sendiri-sendiri tergantung kesukaan benih apa yang mereka tanam lor. Oke lor, jadi seperti ini kondisi dari hutan kayu putih yang berada di kawasan Kabupaten Ponorogo. Sepanjang dari jalan yang kita pandang adalah tanaman jagung semua. Iya. Kayak iku ya tak kuwethok ya iku cap dawa ngono iki. Lek ning gladakan mesti ning kayak anune ora tek nemen lek gladakane reng ngono. Ning nggonku sing ombo-ombo kuwi lho nemen iki. lah iya. Lah kuwi kowe sing ketara nyup liyane kok candhaki ngene wis bodho nglempit-nglempit mlebu ngono lho. Jebresane malah mlebu salok gek engko Iya. rene ngono, nglumpuk rene ngono. Ora tek iso mlaku. Heeh. Digrus. Engko lek bar diguntingi ngono aku wakas gek. Wangune duwemen penak ngono ki mlaku. Nah, tadi ini lor. Iki wis kawit duk desa kono. Ngulon ki ya sampe meh teko kota Ponorogo kono. Sing jenenge sing paling ngetan dhewe iki Desa Siman Pijeran, kuwi sak ngetan teko daerah Bulung. Kuwi lahan kayu putih, lah tandurane yes mayoritas jagung kabeh. Iki jagonge ya super dan jas. Nyukur saloke ngono kae. Ana sing tanduri pari. Yes, reno-reno tanduran, tapi mayoritas oke jagung. Nah, terus dalane ngene iki. Jan lunyune ora umum kae. Pone lak parutan ngene iki lak bane ora mentol-mentol kaya kae. Wangel iki enek sangon iki lho. Iki tandurane berambang teko luar kae. Yo apik kok berambange. Nah, biasane tumpang sarine ya ini iki telo pohong, telo spel. Iki ketilake enak sing nyemprot barang iki. Lah iki nggone lak golek banyu nggih nyemprot terus kalinan cilik-cilik pinggir jalan.
Wah, jan cuacane jan jos saiki. Ora panas, mendung tipis-tipis. Angine silir-silir. Lagi ya nek sing ditanduri pari barang itu. Tandurane pari. Iki pari. Wonge ning ngisor. Iki ana sing jagunge kuning-kuning. Ora rabuk paling ngene iki. Waduh. Blese-blese. Iki mambeng iki barutan ya. Dadi dalane iki jan lunyu. Jagunge jan api-api. Lah pemandangane iki lho, lak saka kene iki. Saka kene iki kae sing kaya anak topine kae. Mendungan. Gunungnya topinan mendung kae. Ora kayak Gunung Wilis ya. Kayak Gunung Wilis. Ono kae biasanya kok ini Gunung Lawu ketok iki, tapi ketutup mendung. Yes, ngene iki indahnya dari hutan kayu putih Sukun, Desa Bulung, Kabupaten Ponorogo, Lur. Oke, sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.